hormati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan. Allahumma sholli wa sallim ala wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin lana Muhammadin adadama fi ilmillahi sholatan saimatan fi dawami mulkilahi. ayo pro kanca ngawuruhono awarana Islam rukun Islam ya iku limo sadar loro rukun kang siji Rukun kang siji sira bisa sira kalawan ngaji lawan ngaji kaping pindhone lakoni salat lakoni salat kaping telune bayar zakat apeng apa dosa ing wulan Ramadan ngaji kaping 5 ngaji lamun kuwasa wajib ngain lanang wadon loro ilmu loro ilmu wajib ngain lanang wadon loro ilmu joleren yen durung rusak bodomu aja leren yen durung rusak bodomu. ilmu iku ayo kaya widodari Kaya widodari ayo kaya widodari urip mulya mulya kaya nang suwargi urip mulya mulya kaya nang suwargi wajib ngangin lanang wadon loro ilmu ayo wajib ngangin lanang wadon loro ilmu aja larang yen urung rusak bodomu aja larang yen urung rusak bodomu ngelmu iku ayo kaya widodari ngelmu iku ayo kaya widodari urip mulya kaya nang swargi urip mulya kaya nang swargi. ayo ayo kanca padha tata kita wis katakan zaman Pancasila ngajana kita wis buat ana nyatane lan ana buktine Undang lan sing
Mendung-mendung udan barat tanpa payung tanpa payung laku nuruti ati sing bingung ayo kaya ngene rasane lagi uyung menyang ngendi gonku arep jaluk tulung kembang kandel aku mandeling jero ati jangan kula linali tanah bisa lali ana sebrang sliramu enggal bali nganti kapan aku tetep ngerteni umpama bayi ana pinggir jurang rina lan wangi atiku tansah sumelang toyong sing ilang kapur ana awang-awang wanci udan terus gambarmu terus sasawang mandong udan barat tanpa payung ayo laku nuruti ati sing bingung kaya ngene rasane anda uyung jangan tinggalku arep jaluk tulung kandel ku mandeling jero ati ayo kula linali tanah bisa lali ana sebrang sliramu enggal bali nganti kapan aku tetep ngerteni umpama bayi ana pinggir jurang rina lan wangi atiku tansah sumelang bayang sing ilang kapur ana awang-awang wanci udan terus gambarmu terus sasawang wanci udan terus gambarmu terus sasawang sawangan aku iki sing tananan pandangan mripat iki kang pungkasan apa kata negara apa durung percaya aku tresno karo kowe
saya aku tresno karo kowe pisan nangkas takondo kapan kowe percaya aku tresno karo kowe wahai sayangku candra matamu jangan sampai terlintas di hatimu karena benda kebahagiaan itu jangan disangka di gedung mewah tiada rintihan dan air mata tiada rintihan dan air mata memang aku tidak sedikit orang yang akan menaburi dirimu dengan berbagai permata intan karena memandang wajahmu nan rupawan yang akan cinta padamu sungguh tak akan engkau dapati sungguh tak akan engkau dapati mbok mesem site garai ati ayu mbok guyu site tambah manismu anak apa kate-katan sundrut ulatmu anak apa kate-katan sedih hatimu sing wis kelakon ora usah dipikiri sing bakal kelakon kuwi kudu dibeciki ning alam donya bunga susah wis jodone pengen kepenak kudu wani rekasane anak apa kate-katan sedih hatimu anak apa kate-katan sedih hatimu ana apa kata sungkro ketok ulatmu ana apa kate-katon sedih atimu sing wis kelakon ora usah dipikiri sing bakal kelakon kuwi kudu dibeciki ning alam donya bunga susah wis sedone pengen kepenak kudu wani ragasane mbok yo mesem site bisa nambahi ayem mbok yo guyu site dawa umurmu mbok mesem site garai ati ayu mbok guyu site tambah manismu
Jarom wong manis dikasih jarom wong manis sembarang jarom tapi jarom wong manis selendang sutra jarom wong manis dikasih jarom wong manis dikasih jarom tapi jarom wong manis mana rumahnya jangan nulis wong manis di atas kaca jangan nulis wong manis di atas kaca tapi nulis wong manis di atas meja jangan nangis wong manis karena cinta nangis wong manis karena cinta wong manis karena dosa ana pamit satu lorku kabeh moga-moga Mekaten lan semanten pementasan asli ngobrol ingkang saring panghibur dumateng warga masyarakat Kembang Satu lan Kiwatengipun kawula sakadang sarombongan bebile wonten pamit kanthi maripun dumateng panjenengan kawula sakadang nyuwun agunge samudra pangsami Sugeng dalu sugeng kondur mugi-mugi pangawi kanggo sugeng kepake malih wonten ing sanes panggenan kapan padha maneh sing kuwasa paring keselamatan ajrane ngati durung pengin bali jroning ati ndrenya yen